Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Juliani. Iya, suasana ini mendung, guys. Senang hati muka itu ya. Lahir batin, YKB. Acaraku dina iki arepe nanti, guys. Acarane arepe ngeter nih paket koncoku. Karena aku udah rada isu. Mergo cuacane iki engko iki jareke iki udan deres. Kayak terus apa jenenge? Gledeke. Makane saiki aku nang udah isu. Kalau mendung suasananya. Nah, mendung kan. Mendung peteng toh? Oke. Okay. Ya aku sik perjalanan nang ngen TV nang ngen MTR. Tapi numpak sepur. Sepur. Jarung sarapan wis pokoke iku ndang budal, tangi ndang taup. Kalen terus budal, guys. Kan mendung. Kan aku nggawa topi, malah lali ora nggawa payung, kayak piye iki, Jal? Loh, guys, nandune api, guys. Oke, gunung pasar perjalanan ku arep nenggen apa jenis yang MTR mesti liwate sing kene, guys. Cek yo. Sik sing libur sik sing budha sik siji loro ngono lho, guys. Iki mau aku tetep ning dalan. Tapi yo wis enak sih. Sing budha kan mau ngono kan. Saiki aku RP nenggen stasiun sih, oh ditunggu gue sih. Darah guys. Nemu apa sini marah nih konjoku iki, konjoku kan lumayan daerah gini tapi ngapur ini beli ini pakai mas semua kurono di taman ding taman ya bener lebur ini di bener ya lebur ini taman di cai kari terus medun borong ya teh. Dia dan gini sih darah aku lho mai kayak guys tak telepon nih yo. Wis apa sing anakmu? Mbak paket lo. Masakne kayak krucil cilik kae, krucil cilik barangnya bot sak mono. Ki aku duwe nganu. Apa kupon iki lho? Gantine kase. Kupon iki kan untuk loro 100 lumayan toh, iki kan yang langsung dipaket nih. Terima kasih. Yo. Tapi 10 kilo. Oh, iki sing kiloan. Ora. Kira kata yang di tahu cil apa? Cil. Paketnya neng cil. Iya. Ya. Ya sana ada nana neng gen nganu mu. Iya. Tak di video eh. Ya Allah. Oh. Akhirnya wis ketemu lah. Kayak cacu wili. Kemarin wapot. Tak mundur lo, guys. Dan dan. Ada paket sih, guys. Nggak es tekong gini kono nggak tak video nih yo, sih yo, sih yo tak pakai tak apa menuju neng gini kantor ingin paketan sih. Kan jamar ini. Orang lagi kan main apa tandingnya cilik.
guys. Ini kan?